sabdane dalem perawan apik. Sriwiji saka Mekah dicatet pamongkoan. Ardia sejatine kapuk. Sri pengantin sakarune ana kang soleh tani sendok sari ngadeg ana ing tengah ana ing bumi kang selo pesisir selo slametan loro pinangan sakarune seksen para midut para midodari sabdane para wali petuane para nabi disekseni para pandhita para lama para sapadha-padha kang teka ana tapan pasti dene kang sedya ala baliya yang papanmu diri-diri kang sedya becik jinoba marang sirat mojo temanten sekalian kasuwun ana ing dene iki ngantos sak lawas. Komo Jaya Komo Ratu. Gandeng renteng-renteng panyuwunku. Muga Andini karo Ardian tansah atut runtut rerentungan. Tindane mimi amin tuma. Dadya kaken-kaken nenen-nenen tang kena pisah yen durung ana tangpe bumi karo langit. Komo Jaya Komo Ratu. Yo.